Wis tau apa karepe atimu Trenyo ati iki maca tulisanmu ra krasa netes elo ning pipiku umpama tanganku dadi suwiwi iki uga aku mesti enggal bali neng kepiye maneh merga kahananku cah ayu enten ana tekaku Ramai to sapa wong sing ora kangen Adoh bojo pengen turu angel merem Ramai to sapa wong sing ora trenyo ra kepethuk sawetara pengen weruh percaya aku kuatno atimu cah ayu enten ana tekaku umpama tanganku dadi suwiwi iki uga aku mesti enggal bali neng kepiye maneh merga kahananku sayu enten ana tekaku Ramai to sapa wong sing ora kangen Adoh bojo pengen turu angel merem Ramai to sapa wong sing ora trenyo ra kepethuk sawetara pengen weruh percaya aku kuatno atimu cah ayu enten ana tekaku ramai to sapa wong sing ora kangen Adoh bojo pengen turu angel merem Ramai to sapa wong sing ora trenyo ra kepethuk sawetara pengen weruh percaya aku kuatno atimu
Cak ayu enten ono tekaku percaya aku kuatno atimu Cak ayu enten ono tekaku